Kini kelantarakan panjenengan Mas Omek ya, selamat malam buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Dan balik lagi Mas Omek ya, kawasan Malaysia. Selamat malam Mas Minun Aminuddin yang punya Gresik yang punya Balubakang Gresik Jawa Timur. Mas Minun Aminuddin matur nuwun Mas Minun. Balik lagi kita kulo Bapak Tina yang wonten Gendeng kalau sudah selamat malam Pak Ali Mojopahit Kedung ada Bojonegoro nggih Pak Sela Jopani ya matur nuwun Pak Sela Jopani. Cipati jarang sapa kalakon gondang dalam sapa nyono marga direpeng putra raya Suralaya wulan nandang bronto atuh asmara tobat mriki jalang sapa nyeneng oh ya iya nalika prangket kaca rasranta ngundang dalang sapa nyono Pak Rasil waktu kambang kali ana ing pikir baru ketemu aku kok langsung nafsir dik kali jutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane geluku ayo yo disadari diparut dadi pintu asik sak betina aku ora iso turu kangen diko ngomong ora kewektu orang-orang bakar kadang aku geni sampai guru awakku terus mikirin gejang rojo satu dona dipangan cocok timbang urung aluwong kulune pajak mangan sawi enak ora pakat
Gedang raja sak tutup diperendeli Lili. yen ra percaya bedang dodo iki Aduh waktu ning cili arane pasir. pasir Waktu kambang kali ono ing pinggir. Baru ketemu aku kok langsung nafsir. Kelejutan kaya kelangan pikir. kenapa kuwi arane gelugu disigari paro dadi pintu sakdino aku ora bisa turu kangen diko ngomong ora ke waktu Arang-arang bakar kodang geni sampai guru awakku iki mikiri gedang raja tak tunduk gawa wong gunung timbang ulang-ulang budal ngunung mangan sawi enak ora pakopo ati iki estunipun kanggo riko masak teh gedang raja sak toko diperendeli yen ra percaya bedang dodo iki Himalaya gunung kondang gede dhuwur dumadi ing tanah India sisih ngalor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur tak dumati ning tanah India sisih alor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur dhuwur dumadi ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang dumati ing tanah India sisih alor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya